Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjang, siswa-siswi kelas 3 SD Unggulan Edi Mancoro. Pripun kabare sedayanipun? Mugi-mugi kabar siswa-siswi kelas 3 SD Unggulan Edi Mancoro saya sedaya ugi diparingi semangat anggone sinau belajar lan mugi-mugi enggal-enggal saged ketemu kalih Bapak Ibu ing sekolahan. Nah, sakniki siswa-siswi SD Unggulan Edi Mancoro khususipun kelas 3 niki badhe sinau babagan budi pekerti, akan belajar mengenai budi pekerti atau sopan santun. Nah, sakniki kelas 3 niki badhe sinau budi pekerti ingkang mangke dipendhet saking karaktere Pandhawa. Jadi di kelas 3 nanti siswa-siswi akan mempelajari sopan santun atau budi pekerti yang diambil dari sifat-sifat dan karakter Pandhawa. Nah, sakniki Pak Rizky badhe mertelakaken melih niki. Nah, niki Pandhawa iku ana 5. Nah, ingkang pertama Yudhistira, nuli Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Ing kelas kalih wingi nika sampun dipelajari cacahe Pandhawa enten 5. Lah sakniki kelas 3 badhe sinau akhlak utawi budi pekertine Pandhawa 5 iku mau. Nah, sakniki siswa-siswi saged mbikak bukunipun halaman 3. Pak Rizky badhe maosaken budi pekerti ing halaman 3 niki. Nah, sekarang siswa-siswi membuka buku basa Jawa, membuka buku bahasa Jawa halaman 3 mengenai budi pekerti. Nah, sakniki Pak Rizky badhe maosaken riyin. Pandu Dewanata iku ratu ing Ngastina. Nah, jadi Prabu Pandu Dewanata merupakan atau berasal dari negara Ngastina. Nanti kalau ada soal Prabu Pandu Dewanata iku ratu ing, jawabanipun Ngastina. Ngastina iku negarane Prabu Pandu Dewanata. Pak Rizky paringi catatan ing mriki. Catatan pertama Ngastina. Nah, mengke dicatet ing bukune siswa-siswi yaiku Ngastina ngeten iki. Mengke kados di eling-eling Ngastina iku apa to? Salajengipun
Prabu Pandhudewanata nduweni garwa loro, yaiku Kunti Talibrata kang kaping pindho Bathik Madrim. Iki Pak Rizky kira nulis. Bathik Madrim. Nah, niki garwane ingkang nomor kalih. Nah, dados garwane enten kalih Kunti Talibrata lan Bathik Madrim. Nah, garwa itu adalah istri ya. Jadi Prabu Pandhudewanata mempunyai istri Kunti Talibrata dan Bathik Madrim. Pak Rizky terasake Prabu Pandhudewanata nduweni putra cacah 5 kang sinebut Pandhawa. Nah, jadi Prabu Pandhudewanata mempunyai 5 anak. 5 anak tersebut dinamai atau sering dikenal dengan Pandhawa. Nah, Pandhawa 5 iku putrane Prabu Pandhudewanata. Pandhawa nduweni watak lan sifat kang becik. Watak lan sifat becik kang dinduweni dening Pandhawa iku becike uga ditiru. Nah, ini nanti kita mau mempelajari sifat dan karakter Pandhawa dan semoga kita dapat meniru dari sifat dan karakter Pandhawa kang ana 5. Ana ing piwulangan iki bocah-bocah bakal ninaoni babagan budi pekerti luhure Pandhawa. Nah, terus kita akan mempelajari sifat lan karakter Pandhawa. Nah, niki Kunti Talibrata wau nggadahi putra Yudhistira, Bima lan Arjuna. Nah, dados 3 niki saking Ibu Kunti Talibrata. Nanging Nakula ugi Sadewa niki saking Ibu Bathik Madrim. Nah, niki dados benten nggih. Nah, nggih manawi enten pertanyaan. Nakula nduweni ibu kang asmanipun Bathik Madrim, jawabanipun. Mboten Kunti Talibrata. Nah, jawabanipun Bathik Madrim. Nah, niki mangke siswa-siswi kelas 3 saged nulis diagram ingkang Pak Rizky damel niki mengke kangge nggampilake siswa-siswi anggene sinau, anggene belajar. Nanti siswa-siswi kelas 3 silakan ditulis bagian dari yang dibuat Pak Rizky ini buat mempermudah dalam mempelajari Pandhawa. Nah, mangke manawi enten ingkang badhe ditanyakan mengenai pembelajaran, mangke siswa-siswi saged menghubungi
nomoripun Pak Rizky lewat WA nggih. Nggih, mungkin saged menghubungi Pak Rizky. Cekap semanten pembelajaran basa Jawa pertemuan ingkang awal iki mugi-mugi diparingi kegampelan kalih Allah anggene sinau basa Jawa lan diparingi ilmu ingkang manfaat. Matur suwun saking Pak Rizky, mbok pilih enten kesalahan anggene matur, Pak Rizky nyuwun pangapunten. Pak Rizky tutup. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.